Kula tak matur nggih kabagyaning batin menika mboten diukur karo akeh brana picis, derajat pangkat lan kadonyan menika mboten saged dados ukuran katentremaning batin. Niku sing diwestani katentremaning lair. Ning kala mangsa wong sok kleru ing penemu, batine tentrem, nek wis duwe brana picis, nek wis duwe derajat pangkat, nek wis duwe kadonyan niku batine tentrem. Ning janjane petungan kaya ngoten niku kleru. Kleru. Sing kula ngerteni wong nek kadonyane akeh, wong nek derajat pangkate dhuwur niku malah batine ora tentrem, teng pundi-pundi sarwa was-was kuwatir sumelang nek eneng apa-apa. Dondo donya akeh, derajat pangkat dhuwur, ora tau dedana, ora tau weweh, ora tau tetulung marang sak pepadane, uripe ora duwe sedulur niku ngrekoso. Tumrap kula bondo sing larang dhewe enten donya niku mung pasrawungan. Nek kula arepa dadi wong sugih, arepa dadi wong duwe derajat, wong duwe pangkat, ning nek ora srawung, sok nek mati angrep nyemplung dhewe teng luwangan apa?